tansah dilakoni yen rejeki ana ayo no lirikane coy dadi saksi coplok dong kesliramu ra bakal ngandani awet donya nganti akhir dewang bagus sing tak pikir-pikir pambuka kok lemes ngeten le Pak kok yo ayo nak loro-loro nak nah wancine musuh suryo sisih wetan padang sesolae rempolane wis datari anuruti senengane wong-wonge karang pradesan padha sonjo ana warung kopi padha ngobrol tanpa kuno ora mikir lemas sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore katone awake lentir wis misuwur kopi jahe krasa menang ukulan maglege gawe marem ing ati ayo kanca ngunjuk kopi monggo Bu akeh lancar ora kaya lancar maibet dasar kan nyamudo kandas lawas marate yen baru ensame akeh priya bingung atine bingung marga wuyung lanjar maibet tansah ante-ante Dik yen ora kesengsem yen sinawang dik kok mengsem aja jangan asem yen kepencut aja nganti kebacut nembak yo sing eleng adone mas ora kaya lancar maibet aku mau trimo ngalih yo mong sira kang tak ante-ante
akeh lancar ora kaya lancar maipit dasar kenya muda kandes luwes marati yen weruh esame akeh priya bingung atine bingung mergo wuyung lanjar maipit kang tanti-anti sapa wong edik yen ora kesengsem yen sinawang dek kok mengsem ojo jangan asem yen kepecut ojo nganti kebacut mulane mbok sing imut ngekeh mimas ora kaya lancar maipit kira ngalir ya mung sira kang Setunggal tembang pamundutan ugi pamuka saking kula sak kanca wonten kopi jahe lanjar mejet sampun. Ndek Tuti. Ya, untune metu sithik mringis, Nak. Mringis kok mau medhi di wong. Hei. Gilar Tribudoyo. Masuk, Mas. Apa no? Brasat. Nek ditemok bose ning isor lho. Wangku no. Ngono ning jamono. Wes temok purung mi. Halo buat yang ada di bawah panggung. Maju toh. Dijeloki ya cah. Wis ketemu Mbak. Sik. Piye? Nek ora do jengking no. Nah, aja ditarik. Ayo mbut gawe no. Sing cetha Mbak. Nyambut gawe. Bendang satset engko ijek ana janda pirang. Ayo mbut gawe no. Mah kok nek mbut gawe. Lah iki kok nggawa pentilan iki. Kowe anake sapa kok rene? Ayo Rono, ayo. Mi isih Mbak. Ayo. Mi isih. Cang, dikendani aja melok kok. Ayo nyemplung kana, nyemplung. Nggumun aku. Lho, anakku apa mbok dol engko, Mbak? Ampun didol lho nggih. Entuk kok gawe ae dina rong bengi ya ana. Dadi mbok dina rong bengi. Iya tak empel ngene. Lanjut sayangku. Sabtu pandita ratu nang sliramu dadi sisianku mugi
engko tak kei ban. Wah, pinuke, Nduk. Kaya nggenku sene ngomah pinu lho, Nduk. Ayo goyangane, Nak. Ayo, Bud. Hei, hei. Hatiku nalikane men sepisan ketemu. Sepisan ketemu. Bagus ganti laku godhong ati rinten siang dalu. Kendange ra krungu, Mas. Hei, hei, warga ngundang rasa tumetes ing kalbu. Tumetes ing kalbu. Lirikmu yang isakara kapan bisa ngeloke hatiku. Suwe, suwe, suwe. Iku anto jampi dadya ati sawiji anakku apa tak lakoni. Halo Mas Sabar, kendangnya di kon sini banter sithik ya Mas. Aku nek goyang men sur ngono lho Mas. Masa ngono? Iya enak. Masa ngono? Tarik cai. Sabtu pati toratu ning sliramu ya sisianku. Mugi Gusti lilati tresnaku bakal digawa mati. Sampun, Mbak. Budi kenapa Budi? Capcus Mas bareng Dek Wiwin Safara janda pirang. Digawa kepro ya. Ayo Dik. Ayo Nop. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih berambut panjang. Naik sepeda mati lampunya. Jalan terus lambat sampainya. Ada janda kabur lagi. Mau dilawan banyak anaknya. Ada janda kabur lakinya. Mau dilamar banyak anaknya. Om aku ya Om. Bagaimana masuk sini. Ambil anaknya timbang-timbangan. Bagaimana merayu janda. Ambil anaknya timbang-timbangan. Kilar di budaya. Ayo Cak Min. LSD Audio.
orek-orek iki men. Iya men. Hei, hei, hei. Ndak kurangan jende ya. Lah iya. Monggo Mas Mes. Iya ya Allah, sabar. Ditarik bareng artis. Anake mboke ayo Mas. Alah moe. Ayo, ayo mboke melok lho ndak. Ayo ndak. Salahe salahe. Rong pulau ae ya. Rong pulau ae ya. Ya Allah, ya Allah. Dengan dinggon tunggone pun aku kepengen ketemu senajan aku tak lakoni ku menuruti keresahan hati baru saiki kliwiri ngono wir kowe kok wir. Ah, kliwiri. Om, halo Om. Om. Mau duet sama Mbok Om? Lah sing 20.000 mana Om? Halah kok. Om, alah bagus ya Allah. Terima iku santeke. Yo iya no. Ayo ditarik, ayo. Loh. Kandas. Dan iki wau lagune Om Prong. Kaya ngene lelakonku. Tambahin 30 mboknya mau separuh loh ya. Ganti anaknya ya. Nah, tambahin lah. Ini kalau aku semangat toh. Tambahin Ji. Ayo Ji. Deh, ini kalau kanan. Lo pos no mas. Dengan tinggonku goleki mas. Pot apote kepengen ketemu. Monggo
Ngepos Om Ji. Mboke ketelak Om. Karek 2000 ae lho yo. Matur abri. Lah sing 20.000 ndi 20.000? Om. Ala Om. Kaya ngene lelakon saking Om Ji ya. Mbok pacare Ikai jantenan kok ya. Saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Piye toh ki? Om. Halo Om. Monggo Mas katuran karo Ngeranti Ndara Putri. Panjake pek nono
Mas Panjak pek nono. Mengken 10.08. Nah, katuran wonten ten dagelan nggih Bu nggih. Opo kowe Paringi no, Bapak Panjak no. Nalika pas aku kelangan kowe Sakno. ngancani mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane atimu Tebih Pak, tebih. Nggih tebih niki pripun? Nggih, amit sewu nggih, amit nggih. Amit nggih. Rano. Nggih, kadang-kadang Tindara Putri anak ya. Mbaknya mau nyanyi, Mbak? Ayo goyang. Singkat-singkate ceritane noleke tetep ora gampang ra kaya kowe sing gampang golek liyane Siga. Terus kue belir. Masuk nih. Jernih. LST Audio matur sembah nuwun. Ayo nak mbok gawe nak. Sikat Bu. Sampai basah yo. Yopi. Ngene ya ndok ya anggone paring leliput dicukupi sakmene wae. Nek ana klentak-klentune awake dhewe nyuwun pangapunten ingkang kathah.